Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa qala Rasulullah aidan, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ingkang kula mulyakaken Ketua Pengurus beserta jajarannya Takmir Mushola Al-Abror Mabrur ya. Mabrur ya. Ya. Oke. Ibu bapak sederek jamaah pengawasan menjelang berbuka Mushola Al-Mabrur ingkang dirahmati Allah, ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu bapak kula tanggap ya. Sehat sedaya napa mboten niki? Sehat Ibu? Alhamdulillah. Kita sehat saat menika wonten kewajiban ingkang perlu kita lampahi kalian rahmat nikmat ingkang arupi sehat menika. Salah setunggal bentuk saking kita bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala nikmat ingkang kita terima saat menika ingkang arupi kesehatan, kita melaksanakan utawi mengikuti thalabul ilmi pengawasan menjelang berbuka wonten Mushola Al-Abror menika adalah salah satu bagian saking kita mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak jamaah ingkang kula mulyakaken lan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalian kita melaksanakan thalabul ilmi atau mengikuti pengawasan menjelang berbuka wonten mushola menika, bagian kecil kita bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maka sering dipun sampaikan oleh para ustaz, para mubaligh wonten salah satu surat di Al-Qur'an niku, ketika kita mampu mensyukuri nikmat Allah sekecil apapun itu la'azidanakum, bakal ditingkatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Karena niku jangan dianggap sepele, nikmat sekecil apapun tetap wajib kita syukuri dalam bentuk kita melaksanakan perintah-perintahnya Allah dan meninggalkan semua larangan-larangan Allah. Itu bagian daripada bentuk kita mensyukuri nikmat yang diberikan Allah dumateng kula lan panjenengan. Hadirin jamaah ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka setelah nikmat atau rahmat dalam bentuk kesehatan menika kita terangi, sehingga kita mampu melaksanakan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya, kita barengi dengan doa. Kalau tidak kita barengi dengan doa, maka susah kita untuk bisa melaksanakan atau mensyukuri nikmat yang sudah diberikan oleh Allah untuk melaksanakan perintah-perintah tersebut. Ibu, bapak, ibu kula tangan riyin. Doa pertama yang jenengan minta dumateng Allah niku doa napa, Bu? Coba Ibu, tangan napa dijawab? Doa napa, Bu? Nun? Doa napa? Minta napa, Bu?
minta sehat nggih. Kula boten tanglet bapake nggih. Mangke nempun kata kula tanglet bapake. Niku wau dijawab kalian ibu-ibu, doa pertama minta kepada Allah ini kan setelah sehat niku. Terus harus dibarengi dengan doa. Doa pertama yang harus kita minta kepada Allah niku doa apa? Boten doa minta rezeki, Bu. Boten doa minta rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Boten minta doa kebaikan dunia akhirat utawi doa-doa lintunipun. Di dalam Al-Quran pertama kali doa atau meminta kepada Allah itu boten di depan menika wae. Boten doa-doa ingkang kula sampaiaken minta di depan menika wae. Tapi doa pertama yang harus kita minta kepada Allah adalah doa minta petunjuk. Doa minta hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa ini? Niki setiap hari ibu-ibu, bapak, jenengan minta kepada Allah niku paling sedikit 17 kali jenengan minta kepada Allah. Doa minta petunjuk utawi doa minta hidayah. Nggih napa boten Bu, jenengan minta kepada Allah dalam satu hari 17 kali minta petunjuk, minta hidayah dumateng Allah. Nggih napa boten Bu? Nggih. Napa Bu doane? Napa Bu? Boten enten jawaban. Supe to lali Bu? Supe Bu nggih? Nggih, bareng-bareng supe mawon boten napa-napa. Doa pertama di dalam Al-Quran itu kita minta hidayah kepada Allah setelah kita diberikan hayat hidup lan kesehatan. Itu petunjuk. Napa Bu niku? Bedinten jenengan waos niku menjadi wajib lan rukun di dalam salat. Mboten saged ditinggalaken. Wonten surat Al-Fatihah niku aku nggih. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdina, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Ihdinas siratal. Tunjukkan, minta hidayah Pak Bu. Mboten minta yang lain. Kenapa Al-Quran menunjukkan bahwa doa pertama itu minta hidayah kepada Allah? Kita hidup ini Bu didampingi dengan rival kita, musuh kita, setan ingkang badhe selalu mengarahkan dumateng kula lan panjenengan ke jalan neraka. Jalan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena niku Bu, maka selalu kita harus berdoa dengan ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Terus niki jenengan wae setiap sholat. Sholat fardu berarti kan 17 kali jenengan wae setiap hari. Nah, boten terasa jenengan ibu-ibu bapak, kita berdoa minta petunjuk kepada Allah itu setiap hari 17 kali untuk kita lakukan di dalam setiap kita sholat. Karena niku bagian saking rukun sholat. Kalau rukun ditinggalkan kita akan semerap. Berarti tidak sah. Lebih-lebih kita melaksanakan tambahan dengan sholat-sholat sunnah yang lain yang dianjurkan dan diajarkan oleh Rasulullah. Berarti kita berdoa minta petunjuk dumateng Allah niku lebih saking 17 kali. Nah, ini penting. Karena apa? Kehidupan kita sehari-hari niku berhadapan dengan musuh ingkang boten nyata setan menika wau, lan musuh ingkang nyata manusia yang sifatnya seperti setan. Dan itu mempengaruhi dalam kehidupan kita sehari-hari. Kalau boten kita minta hidayah dumateng Allah, maka kemungkinan kita akan terseret dumateng bujukan dan rayuan setan. Setan ingkang boten nampak maupun setan ingkang nampak. Niki Bu, penting sangat kita harus selalu minta hidayah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Setelah niku, menurut Ibnu Qudamah Bapak Ibu, ya, supados benjang setelah kita kehidupan ini berakhir, utawi akhir saking hayat kita,
niku wonten 3 amalan ingkang saged memberatkan timbangan kebaikan manusia. Napa mawon niku menurut Ibnu Qudamah niki tasih pengantar Bapak Ibu dereng materi nggih tasih pengantar niki. Menurut Ibnu Qudamah niku wonten bukune ditulis pertama niku sabar. Setelah kita diberikan kehidupan terus sehat, mampu bersyukur melaksanakan perintahnya Allah, meninggalkan larangannya Allah, kita barengi dengan doa minta hidayah petunjuk Allah terus setiap hari, maka ada amalan-amalan ini yang harus kita lakukan supados benjang niku saged berataken timbangan kula lan panjenengan di alam akhirat mangke mizan. Menurut Ibnu Qudamah pertama inggih menika sabar tuh kadang-kadang Bapak diucapkan gampang nggih, tapi nek pun bener-bener kita niki diuji kalian Allah, maka mampukah kita melakukan kesabaran itu? Nah, kesabaran niki kita niki diuji oleh Allah. Kesabaran itu wonten kali menghadapi ujian Allah niku wonten kali. Pertama, inggih menika ujian Allah dalam bentuk kebaikan. Nomor kali ujian Allah dalam bentuk keburukan. Niki jelas wonten Al-Qur'an niku wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Allah bakal menguji manusia niku kalian keburukan lan keapian. Ujian kebaikan. Kadang banyak manusia niku boten mampu bersabar kalian ujian kebaikan saking Allah. Begitu juga kadang juga manusia niku mampu menghadapi ujian kebaikan saking Allah. Ujian keburukan, kadang manusia niku boten mampu menghadapi ujian keburukan yang diberikan oleh Allah. Kadang manusia niku ugi boten mampu menghadapi ujian keburukan saking Allah. Contoh mawon ujian kebaikan. Ujian kebaikan. Suaminya soli, Bu, suaminya jenengan soli. Istrinya solihah, anak-anaknya solihah. Setiap sholat fardu 5 waktu, istiqomah, tumut dan musola al-abror, jamaah, mengikuti taklim di musola al-abror, mabrur, ngapunten. Sering ngaos di al-abror tadi. Niki pun soli, rezekinya bertambah, rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah. Niki sakit bertahan sampai akhir hayat, maka niku mampu menghadapi ujian Allah dengan kesabaran, ujian dalam bentuk kebaikan. Wonten sing boten mampu, Bu. Asalnya hidupnya biasa-biasa, setelah rezekinya ditambah oleh Allah, luar biasa. Asalnya bapaknya aktif tumut jamaah, sholat fardu 5 waktu di musola al-mabrur. Napa Pak? Mabrur ya. Ibunya nggih ngoten, anak-anaknya nggih ngoten. Sampai setelah anaknya lulus MI, lulus madrasah, dipondokaken ten pesantren ingkang kualitasnya baik. Begitu suamine, Bu, diuji oleh Allah kebaikan meningkat rezekinya. Suamine awal-awal pun mboten mate tumut salat jamaah maghrib ten musala. Benjing pun mboten sumut salat isaknya. Sampai 5 waktu pun mboten nate tumut jamaah ten musala. Dibuat malam hari dugem, Bu, ten kafe. Istrine sing biasane nggih pun aktif istiqomah jamaah di masjid, akhirnya sering shopping. Pakaian jilbabnya mulai berubah, asalnya pun bagus tapi mulai ketat dan membentuk tubuh. Lama-kelamaan akhirnya terjadi cekcok suami istri ini. Rumah tangganya hancur, tidak karuan.
Orang yang kedua niki boten mampu menghadapi ujian kebaikan saking Allah Subhanahu wa taala karena tidak sabar niku. Ujian ingkang keburukan saking Allah Subhanahu wa taala wonten ingkang sabar. Ana Bu sing bojone lanang niku diuji sakit sampai menamun. Luar biasa sampai harus ibune mencari nafkah demi menghidupi keluarga. Tapi tetap sabar, istiqomah, tetap melaksanakan perintahnya Allah. Diuji sampai 8-10 tahun suaminya sakit, sembuh, baru bisa kerja kembali. Akhirnya aktif sampai pada akhir hayat, husnul khatimah. Mampu menghadapi ujian saking Allah dengan ujian keburukan saking Allah. Wonten ugi ingkang boten mampu menghadapi ujian keburukan saking Allah niki karena boten sabar. Istrinya diuji mursal, tiap malam keluar keluyuran, suaminya sampai mengingatkan, kurang sabarnya dalam membimbing istrinya, akhirnya terpaksa talak turun dan cerai-berai tidak karuan. Anaknya wonten sing tumut bapaknya, wonten sing tumut ibunya. Ini karena niku sabar kata Allah Subhanahu wa taala niku akan diberikan pahala tersendiri oleh Allah. Jadi pahalanya yang sabar niku diberikan tersendiri oleh Allah. Makanya menurut Ibnu Qudamah niku timbangannya benjang saged memberatkan timbangan kebaikan manusia ingkang badhe ngantaraken teng surganya Allah Subhanahu wa taala. Nomor kali Bapak Ibu, menurut Ibnu Qudamah inggih menika memaafkan tiang ingkang mendolimi kita, memaafkan tiang ingkang mendolimi kita. Ibu bapak di keluarga, wonten salah setunggal keluarga ingkang mendolimi kita, menganiaya kita, padahal kita berbuat baik tanpa pernah menyakiti hati keluarga, atau di tetangga kanan kiri kita niki sampun selalu berbuat baik tapi tasik didolimi, difitnah ngeten A B C D Z dan lain sebagainya, bermasyarakat ngoten kita niki sampun berbuat baik tapi tasik inggih menika didolimi oleh masyarakat. Nek kita sabar niki pahalanya Allah piyambak ingkang badhe menentukan menika firman Allah Subhanahu wa taala. Kita memaafkan, bukan membalas. Sama sekali kita tidak membalas. Kita sabar selama kita tetap ingin menikah melaksanakan kebaikan-kebaikan. Padahal kita boten nate ingin menikah menyakiti atau mendolimi tetangga, keluarga atau masyarakat yang lain. Tapi kita didolimi, difitnah, A B C D sampai Z. Tapi kalau kita mau memaafkan dan sabar, Allah piyambak ingkang badhe memberikan takaran pahala, ukuran pahalanya dumateng tiyang ingkang mau memaafkan, tiyang ingkang dolimi kita. Ibu sering disakiti tanggane, Bu? Mboten nggih? Alhamdulillah. Sering disakiti keluargane? Mboten. Nek disakiti sabar napa mboten sabar, Bu? Sabar. Insya Allah calon penghuni surga. Amin. Niku menurut Ibnu Qudamah ingkang nomor kali. Ingkang nomor 3 inggih menika amal ibadah di bulan Ramadan. Nah niki kita baru masuk materi ingkang badhe kula sampaikan. Tema ingkang kula usulaken wonten pengaosan musala niki menjelang berbuka dinten menika keutamaan bulan Ramadan sebagai stimulasi ibadah dan manifestasi takwa. Apa artine tema ngoten niku? Jadi bulan Ramadan niku rangsangan kangge kita beribadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Terus manifestasi napa niku perwujudan supados kita niki dados tiyang ingkang takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala.
Ibu bapak, saged dipahami kula nyampaiaken ngeten niki Bu. Saged napa boten Bu? Nek boten saged ya pun kula sakmenten mawon ngoten. Nggih. Sebab kula khawatir boten saged dipahami malah mangke khawatir boten bener ngaosipun. Semangat Bu. Semangat Bu. Semangat ya alus e. Kayake ana sing gak poso. Pojok lor ngarep pas iku. Kudu ireng. Iya, dereng berbuka niku. Semangat Bu. Semangat. Alhamdulillah berarti poso sedaya. Munggo gak poso ngono mungkin lu pojok jaba kono sing wedok. Tapi kayake poso kabeh gelem mlebu. Alhamdulillah. Lebetnya. Nah, Bapak Ibu, saat puasa Ramadan niki perintah puasa diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama dan utama dia sampaikan kepada para sahabat, disampaikan kepada para sahabat saat itu lan saat menika kula lan panjenengan sedaya. Niku keutamaannya adalah yang pertama yang disampaikan oleh Rasulullah, keutamaan bulan Ramadan. Sekaligus kangge menjawab dumateng orang-orang Yahudi saat niku. Napa orang-orang Yahudi saat niku? Orang-orang Yahudi saat niku sering membuat hoax. Ngertos hoax Bu? Wis hafal to ya, cekelane HP kabeh kok. Masih sing tuwa ya hafal. Hoax. Wong Yahudi saat itu senengane buat hoax, gawe hoax, berita palsu, berita bohong. Bele wong Islam iku posone anut-anutan. Wong Islam iku gak duwe poso. Nah, akhirnya dalam hal ini langsung Allah piyambak ingkang jawab Bu. Dijawab langsung oleh Allah. Wonten Al-Baqarah menika wau diwaos kalian ketua takmir musala. Nggih. 183 niku langsung dijawab oleh Allah gara-gara orang Yahudi mengatakan bahwa umat Islam niku mboten gada poso, posone niku anut-anutan wae wong Yahudi. Langsung Allah yang jawab ya Mbak, mboten Nabi Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jelas niki, langsung dijawab oleh Allah. Nah, yang dipanggil orang yang beriman itu diperintah untuk berpuasa sebagaimana orang-orang sebelum umat Islam saat itu juga sudah ada perintah puasa. Supados akhir dari puasa itu tujuannya kita terbentuk sebagai manusia yang muttaqin, yang ingkang takwa. Niki orang Yahudi Pak Bu, dikira wong Islam itu gak duwe poso, di hoak gawe berita palsu, berita bohong. Wong Islam iku ora duwe poso, posone mung anutan. Langsung dijawab oleh Allah melalui surat Al-Baqarah ayat 183 niku. Sampai saat menika perintah niku kita laksanakan. Setiap bulan Ramadan kita diwajibkan siang. Ibu bapak ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an Bu, puasa niku disebut dua kata. Nggih. Pun ngertos Bu, di dalam Al-Qur'an puasa niku disebut kalian dua kata. Bu, ngertos nggih? Lesone jawabe ya Bu. Ya tabire iki apa peteng mau gak patek weruh sing kudu ngabang sing endi sing putih sing endi. Kok ngerti tak tunjuk sampean. Nggih. Wis gak apa-apa, sing penting dijawab sing semangat. Puasa niku di dalam Al-Qur'an niku wonten dua kata, Bu. Napa mawon, Bu? Ngertos, Bu? Mboten. Di dalam Al-Qur'an niku puasa wonten dua kata. Puasa niku kan artosipun menahan, nggih secara lugah. Pertama kata siam,
Niki dimuat di dalam Al-Quran itu 9 kali lho, Pak. Kata siam. Ingkang nomor kali di dalam Al-Quran puasa niku enten kata inggih menika as-saum di dalam Al-Quran niku cuma disebut 1 kali. Wonten surat Maryam. Beda napa boten, Bu? Siam kalian saum beda. Kalau siang niku artosipun puasa utawi menahan ingkang secara khusus wonten ketentuan-ketentuan ingkang kedah dilaksanakan. Seperti puasa Ramadan niki wonten aturan-aturan ingkang boten saged dilanggar lan harus dilaksanakan. Mulai terbit fajar sampai terbenam matahari. Contohnya kan gampang. Dilarang makan, dilarang minum, berkumpul suami istri, utawi hal-hal ingkang membatalkan puasa ingkang dijelaskan oleh Al-Quran maupun Sunnah Rasul. Oke, niki naminipun siam. Makanya wonten surat Al-Baqarah niku sing biasa diwaos nek wonten wulan Ramadan menika kan ngoten bunyine, Bu. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shaum. Betul, Pak? Salah kan? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siam. Menggunakan kata siam, Bu. Mboten saum. Nah, niki khusus. Ini dimuat dalam Al-Qur'an Bapak Ibu 9 kali. Terus napa bedane kalian saum? Saum ugi artosipun menahan utawi puasa. Tapi tasih umum, mboten enten ketentuan-ketentuan khusus, tasih umum. Umpamane umpama ibu jenengan malam niat aku benjing wis ra kira ngomong karo bojoku ki apa ngopo wis dieling kok kecil nikah oleh keluyuran dalu sek dugem ning kafe terus wis pokoke gak ngomong sisuk barang ngonten bojone Bu sarapan Bu apa pemiyang Bu sarapan meneng be Bu lha kok Bu sampean kok meneng be aku meneng be ya wis Bu nek apa awakmu meneng nek ngono duwike kanggone blonjo sak wulan iki tak nakne wong liya oh gak ya Pak ya Pak ya Pak nah mboten batal kan mboten batal ibuke padahal wis niat dalune kepengin mboten ngomong sedina karo bojone niku nggih menahan pokso termasuk tapi barang ngoten niku wau ternyata di tengah-tengah pas jam 7 bojone ape lunga miyang terus wis gak diomongi barang duweke ape dinakno wong liya ternyata purun ngomong iya ya Pak gak sida kan ngomong tapi mboten masalah lan mboten napa-napa niku saum mboten siam. Ibu bapak ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Niku poso singkat mawon pengertosan lan asbabun nuzul saking pada perintah. Napa niki namine? Perintah poso niku. Kalau disampaikan mungkin ada kajian khusus ingkang perlu secara istiqomah lan paralel dilaksanakan terus-menerus. Samenika keutamaan puasa niku saged menstimulasi, merangsang orang itu, merangsang tiyang supados purun beribadah. Ibadah mahdho maupun ibadah ghairu mahdho. Merangsang. Maka kula coba pada kesempatan ingkang berbahagia menika ten musula menika kula saged bersilaturahim dumateng panjenengan sedaya. Ngapunten ibu-ibu, bapak, kula niki boten ustaz. Kancane Pak Helmi dijak silaturahim ngriki. Ayo Pak, kala-kala silaturahim ten kula nggih. Kula silaturahim ten jenengan sami-sami menimba ilmu dumateng panjenengan sedaya. Nggih, mangke nek wonten kesalahan-kesalahan saged dipun lurusaken. Boten ustaz, boten kiai, nggih temanipun Pak Helmi mawon, bantu-bantu ten madrasah, bantu-bantu ten SMP, sareng-sareng Pak Helmi, terus dinten menika dijak silaturahim ngriki.
Napa mawon Ibu Bapak keutamaan saking bulan Ramadan menika? Niki kula boten mundut kata-kata, tapi kula mundut ingkang benar-benar hadis utawi dasaripun sahih. Sebab kadang-kadang tiang niku Bapak Ibu terpancing beribadah, melaksanakan ibadah. Nggih. Niku gara-gara fadilul amal, fadilai amal. Tapi boten karena mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Memang kata hadis menyampaikan, contoh mawon paling gampang to ya. Nggih, fadilul amal salat mawon, nggih. Nek salat piyambak niku pinten Bu pahalane Bu? 17 to setunggal. Nun. Salat piyambakan niku lho Bu. Siji nggih. Nek salat berjamaah Bu 27. Niku fadilah amal. Kadang-kadang tiang niku karena dipancing dengan fadilah amal niku terus baru turun beribadah. Padahal tujuan lan niat kita beribadah dumateng Allah niku mardhotillah. Iku cuma sekedar rangsangan mawon. Makanya kadang banyak hadis-hadis yang kadang-kadang kula piyambak boten setuju. Kalian hadis-hadis yang kadang-kadang dhaif disampaikan niku. Wonten fadilah-fadilah amal niku sing kadang boten benar-benar saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangke kita cuplik setunggal mawon nggih. Pertama saat menikah, pertama keutamaan saking bulan Ramadan inggih menika puasa Ramadan niku sebagai perisai pelindung dumateng kula lan panjenengan. Dados Bu, Pak, puasa Ramadan niku pelindung kangge kula lan panjenengan. Pelindung saking napa? Perisai saking napa? Pelindung saking godaan syaitan. Niki Rasulullah piyambak ingkang ngomong asyamu junnah. Puasa niku pelindung kangge kita saking godaan setan. Makanya wonten hadis ingkang sering disampaikan oleh para khatib, para mubaligh, mubaligho, ten bulan Ramadan niku 8 pintu surga dibuka. 7 pintu neraka ditutup. Ibu bapak kula kok nyebataken 8 pintu surga lan 7 pintu neraka ditutup. Nggih. Di dalam Al-Qur'an niku yang dijelaskan bahwa cuma wonten 8 pintu surga. Niku dibuka 8 pintu surga. Niki dalam Al-Qur'an Pak, nggih. Pintu surga niku 8. Di dalam Al-Qur'an ugi 7 pintu neraka ditutup. Nah, niki sering disampaikan biasanya. Niki sahih insyaallah. Makanya dibuka artinya karena puasa itu asyamu junnah, pelindung kangge kita. Nek siang insyaallah sampai pada hal marah mawon, kita niki emosi mawon, badhe emosi mawon harus kita tahan semaksimal mungkin. Saiso-isone ditahan. Nah, akhirnya poso kan pelindung Pak, junnah. Kita boten sios napa namine? Boten sios marah. Makanya pintu surga dibuka. Pintu neraka ditutup. Sampai pada pandangan mata saja kita ingkang laki-laki memandang hal-hal ingkang indah atau kepada bentuk tubuh wanita itu harus kita jaga betul sampai kita harus merunduk karena kita melaksanakan puasa. Asya junnah, pelindung kangge kita pulang panjenengan. Keutamaan ingkang nomor kali Bu Bapak, khusus puasa Ramadan niku niki ingkang menurut Ibnu Qudamah mau timbangane niku bakal abot benjang wong niku. Kenapa? Khusus puasa Ramadan takaran pahalanya langsung ditentukan oleh Allah piyambak. Khusus puasa Ramadan pasti niki sering sampun disampaikan oleh para mubaligh.
khusus nih berdasarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asyamuli wonten Pak hadis ingkang asaumuli, asyamuli atau asaumuli, kan asyamuli nggih, asyamuli wa ana ajjibi nggih. Posone sampean iku khusus kanggo aku niki jare Allah, niki firman Allah, niki hadis kata Allah nggih, wa ana ajjibi lan aku kata Allah niki, lan aku ingkang badhe ngatur ukuran takaran pahalanya piyambak, Allah piyambak. Makanya niki sinten ingkang saged puasa ingkang bener timbangan minjan di minjan niku timbangan kebaikannya sangat berat sekali. Nek tiyang niku berhasil puasanya. Karena Allah piyambak ingkang nentuaken pahalane. Benar ndak puasa orang ini? Keutamaan ingkang nomor 3 inggih menika pahala kebaikan niki termasuk fadilah. Pahala kebaikan dilipat gandakan oleh Allah 10 kali lipat. Pun sering dengar nggih Pak Bu? Nggih Bu nggih? 10 kali lipat. Jelas niki sahih Bu hadisnya insyaallah. Jenengan memasukkan 1000 ten kotak amal musola jenengan menika, maka dikalikan 10. Jenengan masukkan 2000 dikalikan 10. Jenengan memasukkan 10.000 dikalikan 10. Pinten hitungannya? Jenengan memasukkan 1 juta kalikan 10. Pinten Bu? 10 juta. Jenengan memberikan takjil, memberikan minum makan kangge buka bersama wonten kegiatan pengausan menjelang berbuka menika utawi taklim menika dalam rangka thalabul ilmi, kita saling sharing kangge memperkuat keimanan dan keilmuan agama. Beto bungkusan 10 bungkus berarti kali 10. Umpamane sak bungkuse iku 20.000. 20.000 ping 10 pinten Bu? Kula boten ahli matematik niki. 20.000 ping 10 pinten Pak? 100 220 250 nggih. 250.000 ping 10. Oh, iku munggo diitung dhuwit bungkusane mah. Sampai bacaan Al-Qur'an niku boten dihitung ayat, dihitung huruf. Membaca Al-Qur'an 1 huruf berarti dilipat gandakan berapa Pak? 10. Ini kan sering disampaikan, nggih. Ini sahih hadisnya. Ini keutamaan bulan Ramadan. Luar biasa. Maka jangan disia-siakan. Nggih. Punya 1000 masukkan kotak Pak. Nggih. Kalau apalagi kita punya kelebihan, nggih. Untuk kebutuhan sehari-hari sampun cukup, maka wonten di situ inggih menika sedekah. Sedekah wajib lan sedekah sunnah. Sedekah wajib dipun sebat kalian zakat. Menika wonten ketentuan-ketentuan. Butuh dipelajari. Nggih. Wonten zakat mal, nek kanggene tiyang poso wonten zakat fitri. Nah, sedekah sunnah lah paling boten. Mungkin 1.000, 2.000 kangge fuqara masakin, 10.000 sampun dihitung berapa pahala itu. Niki makanya badhe memberatkan timbangan kula lan panjenengan benjang di akhirat. Selajengipun Ibu, Bapak, keutamaan ingkang terakhir, nggih. Keutamaan bulan Ramadan inggih menika awane niku pengampunan saking Allah. Malamnya ugi pengampunan saking Allah. Ngapunten Ibu Bapak, jenengan sering kepireng nggih. Pausia utawi pengausan sing nyebataken hadis niki, ngapunten nggih. Kula cobi kutip nggih. Langsung artosipun Bu nggih. Coba tingali.
10 hari pertama Ramadan niku rahmah. Nate Bu kepireng? Nate nggih? 10 hari pertama niku kasih sayang saking Allah. 10 hari kedua niku maghfirah, ampunan saking Allah. 10 hari ingkang terakhir niku itkum minan nar, pembebasan saking api neraka. Sering Bu niki disampaikan? Sering nggih? Sering. Jenengan percados nggih? Percados. Ibu bapak, di luar Ramadan maupun di dalam Ramadan, setiap hari niku rahmah saking Allah. Kasih sayang Allah diberikan dumateng manusia. Setiap hari. Boten di bulan Ramadan mawon 10 hari ini rahmah, 10 hari kedua maghfirah, 10 hari tiga itkum minan nar, pembebasan saking api neraka. Padahal setiap hari Ramadan maupun boten Ramadan niku rahmah, kasih sayang saking Allah Subhanahu wa taala. Lan setiap hari ugi niku maghfirah saking Allah, pengampunan saking Allah Subhanahu wa taala setiap hari. Selama manusia niku purun bertaubat kalian taubatan nasuha. Lan setiap hari ugi manusia niku bakal dapat ikum minan nar, pembebasan saking api neraka. Setelah rahmah kasih sayang Allah, tiang niku purun taubatan nasuha angsal maghfirah ikum minan nar, akhirnya mendapat pembebasan saking api neraka. Ngapunten niki hadis niku agak sedikit kula piyambak kurang pas, Pak. Sing 10 hari pertama niku rahmah, 10 hari kedua niku maghfirah, 10 hari ketiga niku itkum minan nar. Kula boten pas. Tapi keutamaan bulan Ramadan nggih, sing kula niki pas berdasarkan hadis rawahul Bukhari. Ramadan niku awane niku Pak Bu pengampunan saking Allah. Sampai selesai Ramadan, dalune Pak Bu Ramadan niku pengampunan saking Allah. Kok saged? Napa dasare? Monggo Pak kita tingali nggih Bu. Nek awane niku pengampunan saking Allah, nek dalune ya pengampunan saking Allah. Awane kok pengampunan saking Allah, mulai terbit fajar sampai terbenam matahari. Monggo kita tingali awane. Niki dasare. Man soma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Ibu, Bapak, saged dipahami niki? Saged dipahami? Nggih, alhamdulillah. Awane niku maghfirah saking Allah berdasarkan niki hadis niki. Man soma sapa wong sing poso imanan kalian iman kelawan iman wahtisaban. Salah satu ahli hadis wahtisaban niku sing dimaksud niku niat ingkang sungguh-sungguh. Nggih. Iman karo niat sing bener-bener sungguh-sungguh berpuasa kepada Allah, ghufira lahu. Lho, ghufira lahu diampuni kanggone wong sing poso niki wau. Mata qaddama min dambi, termasuk dosa-dosa ingkang kepengker. Iki Pak awane pengampunan saking Allah nek jenengan puasa. Terus dalune niku nggih ugi pengampunan saking Allah Subhanahu wa taala. Dalune Bapak Ibu, dalune wae 24 jam penuh niki pengampunan saking Allah. Napa? Bukhari Muslim nggih. Man qoma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Nek awane mau man soma, nek dalune man qoma. Sapa wonge sing berdiri nduk tengah malam, maksude niku sapa wonge sing qiyamul lail melaksanakan salat malam imanan kelawan iman wahtisaban lan niat sungguh-sungguh nggih
Ghufira lahu, diampuni Allah Bapak Ibu. Ma taqaddama min dambi. Termasuk dosa-dosa ingkang kepengker. Salat lail utawi qiyamul lail, tahajud, tarawih, salat lail niku sedaya sami namine qiyamul lail, Waktune saged di awal malam pada isya, saged di tengah malam antara jam 1 sampai jam 3, saged di akhir malam antara jam 3 sampai menjelang fajar. Ngoten mawon. Ibu bapak ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Niku dados Ramadan niku 24 jam. Niku pengampunan saking Allah Subhanahu wa taala berdasarkan hadis saking Bukhari menika lan berdasarkan hadis saking Bukhari Muslim menika. Maka dengan hadis ingkang pertama menika wau kula sampaiaken sing 10 hari pertama rahmah, 10 hari maghfirah, 10 hari ketiga kula boten tumut kalian hadis niku. Ngapunten Bapak Ibu. Boten tumut kula nggih. Tapi kula boten nyalahaken hadisipun, apakah ada sanad atau matannya yang lemah, kula boten mengangkat persoalan niku. Tapi kula piyambak boten tumut ngoten mawon. Ibu bapak, mungkin pada kesempatan ini sampai sini ingkang saged kula sampaiaken melalui tema ingkang kula ajuaken menika wau. Biasanya sampai pinten Pak? Kurang? Sampai maghrib kurang 5 menit. Nggih. Dua wae lah. Jarang-jarang kalau mau sampai jam-jaman ngono jarang. Ibu bapak, sebenarnya niku ingkang terakhir, tapi ingat kalau kita niki termasuk kepingin jadi ahlu surga, jadi penduduk surga, dalam hadis niki sebagai penutup Pak nggih, Bu. Bu. Semangat Bu. Alhamdulillah, poso temenan. Wah, luar biasa. Ibu, halo. Bu, iya, semangat. Bagus. Sebagai penutup wonten pengausan menjelang berbuka wonten musala menika, kula sampaiaken setunggal hadis Ibu Bapak saking Anas bin Malik nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ibu Bapak ketika selesai mantun salat subuh berkumpul karo para sahabat-sahabat piyambake ngomong dumateng sahabat paling pun sering disampaikan hadis menika nggih. Para sahabat sekedap malih badhe wonten tiyang ingkang badhe salat ten masjid niki. Piyambake adalah termasuk calon penduduk surga. Sahabate padha kaget. Begitu mantun ngomong ngoten wonten tiyang jaler karo nyangking sandale tangan kiwa mlebu masjid salat. Wong padha ngasih kabeh sapa yo. Benjing malih ngoten badhe subuh terus lungguh-lungguh ten masjid. Sahabat-sahabatku sakedap malih badhe wonten tiyang salat subuh ten mriki nggih tiyang jaler nggih niku calon penduduk surga. Begitu masuk malih Bu kalian nyangking sandale tangan kiwa mlebet terus salat. Hari ketiga nggih ngoten Rasulullah ngomong malih. Sahabat-sahabatku sakedap malih ape ana wong salat teng mriki calon penghuni surga. Ya wong iku mau meneh karo nyangking sandale kiwa niki. Nah, badhe niku wong padha penasaran, sahabat-sahabat penasaran. Sapa ta iku? Akhiripun wonten Abdullah Amr bin As, sahabat salah satu sahabat Rasulullah saat niku. Badhe tiyang niku salat ditututi metune. Mas, aku kepengin turu ndok omamu 3 dina. Ansal napa boten? Sebagai sesama muslim wong iki mau sing ditunjuk Rasulullah niki wau calon penghuni surga, monggo silakan. Mau silaturahim menginap di rumah saya selama 3 hari monggo.
Akhirnya menginap selama 3 hari Bapak Ibu. Abdullah ibnu Amr bin As niki nginep di omahe wong iku mau 3 dina, bendalu diinceng. Apa lho amalane wong iki? Kok sampai Rasulullah mengatakan wong iki ahli calon penduduk surga? Saking penasarane. Isuk ya biasa dalu ya ora tau tahajud, ora tau salat lail. Mari ngono ya tangi terus salat subuh, mari ngoten nggih biasa resi-resi omah. Begitu sampai 3 dina gak ono amalane sing istimewa. Bahkan luwe apik Abdullah bin Amr tadi, Abdullah ibnu Amr bin As. Apik amalanku padahal lho. Barang ngoten pun 3 dina dheweke pamit. Bapak matur nuwun kula sampun ditrami ten griya jenengan niki 3 dina. Aku wis pamit apenan. Kula tingali jenengan niku gak ana amalan sing istimewa. Terus terang tambah apik aku lho jam 1 sampai subuh. Salat lail, mari ngoten jam 8 duha. Terus sunah-sunah yang lain saya lakukan. Jenengan gak belas mari ngono sampean ning gone tani ning kurma wis ora laku-laku. Sakjane iku amalan apa sampai sampean ditunjuk Rasulullah calon penghuni surga. Ngene Mas, aku iku gak duwe amalan apa-apa. Nggih. Mboten gak ada amalan apa-apa. Tapi Mas, aku Mas ora tau duwe rasa iri dengki. Dumateng siapapun, keluarga, tetangga, masyarakat gak tahu. Tek aku dikecewakno, tek didolimi, tek apa. Wis ora tau duwe iri dengki. Sedaya menika kula serahaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kaget Pak Bu, Abdullah mau kaget. Cuma niku mawon, amalan hati mawon. Mboten nate gadah sifat iri dengki dumateng tetangga keluarga. Wong iki oleh ngene rezekine ngene, wong iki ngene, wong iki ngene, wis masa bodoh. Sedaya menika pun takdiripun Allah Subhanahu wa taala. Ternyata Bu, satu amalan, satu sifat nek kita saged ninggalaken sifat iri lan dengki dumateng sesami teman. Teman kerja, tetangga, keluarga, masyarakat. Sedaya niku kembali bahwa sedaya niku sampun ditulis wonten qada lan qadar takdir saking Allah Subhanahu wa taala. Makanya dia tidak iri. Nah, nikilah sebabnya wong iki disebut Rasulullah sebagai calon penghuni surga. Mekaten Bapak Ibu ngapunten, nasru minallah wa fathun qarib wa basyiril mukminin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.